Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wasid man syarrafahu wa atamahu awi tamarahu mimman hajjahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah, wabil akhos dumateng akhinal kiram Rama Ki Haji Said Al Hasani ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Suhari, so dumateng Bapak Kiai Muhammad Muslim, ugi dumateng Bapak Ki Wahidin SPDI ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten Getas Kerep ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi ros takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Talang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Sumiati selaku camat Kecamatan Talang saha sedaya keluarga besar forum komunikasi pimpinan Kecamatan Talang ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek hadir kanthi langsung Ibtu Wantoro beserta anggota dari sektor Kecamatan Talang ingkang kula hormati, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili dari Koramil Kecamatan Talang beserta anggota ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Getas Kerep. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Zaini selaku Kepala Desa Getas Kerep saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemri, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Getas Kerep. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Talang ingkang kula hormati, wabil akhos dumateng keluarga besar Muslimat Ranting Getas Kerep, Fatayat Ranting Getas Kerep. Saya minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar Fatayat Muslimat yang luar biasa. Mangan tomat dicampur cengkeh, jebule Ibu Muslimat gelange akeh. Mudah-mudahan keluarga besar Fatayat Muslimat Ranting Getas Kerep didadosaken istri yang solihah, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi putra putri solih solihah, usaha sing lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Ibu Rafiqah, ugi kula panjenenganipun Ibu Sukmawati selaku ketua Fatayat Ranting Getas Kerep, Ibu Hajah Masitoh selaku ketua Muslimat Ranting Getas Kerep ingkang kula hormati. Mboten supe dumateng Tanfidya Surya Nahdlatul Ulama GP Ansor rencang Banser ingkang kula hormati, Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaken. Mboten supe Ibnu IPPNU Ranting Getas Kerep ingkang kula banggaken. Sama Maulid Simtudror ingkang kula hormati, keluarga besar masyarakat wonten Getas Kerep, khususipun para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur sing manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma.
Sedaya para tamu undangan ingkang jagong nang ngisor peleman, sing ngadeg ora keduman panggonan, sing kepanasan kipas-kipasan duduk lemprakan, sing ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemit terandulit malampir ora mampir nyiplet ora klet grandong ora condrong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe rantas malang putung mengko pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung bocone. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji puhaja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lantaran takwa dumateng Allah ingkang maha kuasa, niki pengajian Muharraman santunan kabeh sedulur kanca lan tetangga dikumpulna. Ana sing urut duit, ana sing urun tenaga, ngundang mumpuni masak enak, beleh ayam nganti goreng tempe, betempene amba-amba. Nanggap mumpuni masang bendera, masang lampu, masang tenda, ngecat gapura, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna, ngundang hadroh di anak-anakna, ngundang mumpuni nunggune mandan lama, dipikir-pikir ke kabeh sakjane danane entek pira. Ini bukan lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura, tapi ini bentuk fatayat muslimat membuktikan bahwa inilah fatayat muslimat gemati karo agama. Tepuk tangan dulu buat fatayat muslimat sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Ada niat, ada tekad, ada modal direwangi tirakat, maka sing sugih pengajian ini urun duite, sing melarat urun dongane, sing enom urun pikirane, sing sepuh urun usahane, sing atine dengki ora seneng ora usah pecah-capet cucu cang, lambene congkem. Nembe mulai wis nyangkem mumpuni barang, bukan kepingin dialem, duduk kepingin disanjung, tapi fatayat muslimat rutinan setiap Muharram santunan anak yatim piatu karena dalam rangka merealisasikan derek nglampahi ngendikanipun Gusti Allah, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Wong sing apik niku dudu wong sing sugih, wong sing apik dudu wong sing ayu, wong sing apik dudu wong sing gagah, tapi wong sing apik mungguhe Gusti Allah, alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra, wong sing berkontribusi baik dalam keadaan sempit utawi lapang, tetap berinfak, tetap bersedekah walaupun keadaan susah utawi seneng. Maaf niki warga masyarakat tanggene getas kerep tak deleng pancen wayu-wayu moblong-moblong, wali CP muslimat jelantir kayak tambang dadung sapi, liftike beabang menger-menger kiwak lohan, gelange ora timna, gelang keroncong be gelange nganti tekan kelek. Mungkin ana sing ngucap ya memper muslimat fatayat getas kerep nanggap mumpuni santunan barangan wong sugi-sugi. Nyonek sugih kaya muslimat fatayat getas kerep palang gone sedekah bisa nglewi wong getas kerep. Ya ngono-ngono bae nek pancen niate arep sedekah. Ning jangan sampai salah kaprah. Jangan punya prinsip nyong cita-citane dadi wong sugih ben supaya bisa sedekah. Lah sedekah kok ngenteni sugih. Lamun si lamun ketekdir dadi wong sugih. Wong akeh masyarakat Indonesia maaf cita-citane sugih tapi ngapunten mentale mental miskin.
Jere kepingin dadi wong sugih, akale sehat, badane mampu, mung kedadar, kedodor, lembuara, kelemburuk, kelalar, keleler. Isine malah mung arep-arep BLT karo PKH. Cita-citane kepingin dadi wong sugih, dina-dina mung kelambrak kelumbur kayak petelesan kotor. Mentale kan mental miskin niku jenenge. Yo maaf ngapunten, saya tidak menyalahkan wong miskin. Wong kita niki tidak dituntut harus jadi wong sugih. Karena sodako ya orang ngenteni dadi wong sugih. Cuma ternyata akeh wong cita-citane kepingin dadi wong sugih dan bisa sodako, tapi nyatane mentale mental miskin. Contoh kecil, duwe duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Anak wong kene kayak gue, anak malah akeh mangkat wonge, mangkat anjok wonge, anjok. Rudungnya warna apa? Sepisan maning gitu kenana. Kerudungnya warna apa? Kerudungnya warna ireng. Klambine warna kayong pernah weruh ya. Ke nun sewu ya Bu Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah, seumur-umur nembe ana nggih pengajian jan bunyaine nggo tumbal nggih nembe ana. Jenengan singkirane maaf kepingin derek pangandikane Gusti Allah, kepingin dadi wong apik, lah kok kon bersodakoh dalam keadaan susah napa dene seneng, berarti kan swarga niku dicawisna lantaran sodakoh ora mung wong sugih. Sing sodako ora mung sing sugih tok, yang berinfak tidak hanya yang kaya raya. Ternyata kita si miskin mawon saged bersodako. Dengan cara apa? Agama Islam adalah satu-satunya agama yang bahwa sodako paling murah niku tenggene Islam. Saking murah ya sodako tenggene Islam, sampai senyum saja disebut senajan melarat tapi karo wong gemrapyak, seneng takon, seneng salam, seneng nyapa, sodako. Wis melarat perengat-perengut betudut japrut kayak celurut nyebeli ning senajan rapati ayu, rapati gagah, ora pati sugih, rande bondo dunya, tapi lesane nek ngucap sae, lesane seneng nyapa karo wong, niku arane sedekah mungguhe Islam. Walaupun panjenengan rapati sugih-sugih amat, tapi panjenengan ana masjid melu salat berjamaah, niku sedekah. Panjenengan anak acara yasinan derek mangkat melu maca yasin walaupun ora melu urun duit, sedekah. Sampai-sampai jenengan krungu eleke wong, krungu aibe wong, sedesa pada nyeritakna kowe eleke wong kuwi mau, tapi tekan talingane jenengan krungu orang nyeritakna karo wong liya, eleke wong liya stop berhenti tenggene jenengan dengan cara tidak ikut menyebarkan aib orang lain, niku disebut sedekah, berkontribusi dadi wong sing apik. Mulane niki kula mireng kabar wonten inggene Getas Kerep niki alhamdulillah niki angger ana pengajian kok seumur-umur ki nembe ana nggih pengajian bunyane dipek ki nembe ana nggih. Kepingin mundur tapi sepisan nun sewu ben kula ngajene perek karo ibu-ibu nunggone bewis lama nyong krungu maning undang mumpuni jere larang masa enggane adem mung telik-telik keton untune tok kan eman-eman nggih Bu nggih ujarku nek pengajian kirane kok sore panggung madhep ngulon niku minimal wonten waring, ngertos waring mboten?
waring sejenis tenda utawi apa? Dekslet apa solar? Terpal tenda utawi kain sing antara penghubung panggung karo tenda layos. Kersane nggone ngaji niki ora pati nampek srengenge, tapi ora apa-apalah demi muslimat fatayat kadar niki wis. Oh ya, tepuk tangan dulu, makasih. Wis gede tuan dadak diperintah kon keprok barangan kayak gue. Niki alhamdulillah wayah sore pantesan niki pantesan. Kula teng mriki dugi jam 2 lebih 20 menit. Karena kula wau matur, Pak, kula mangke setelah transit sekedap nulis nama-nama camat, nama Kapolsek lan Pak Kiai, kula langsung minggah teng panggung mawon. Ternyata tenang mawon, santai Mbak Mumpuni. Niki warga masyarakat acara niki pun kawit wingi bengi. Mau siang santunan anak yatim, terus niki sore khusus pengajian. Biasanya jamaah pada rawuh ngenteni Mbak Mumpuni dugi, kersane nggone ngaji ben mandan adem, pantesan ora munggah-munggah. Mangan tahu cokol, tahu berontak, tahu isi entek 3,5 niki ngebuatin ora muga-muga ke ya Allah. Ya ora apa-apa jebule niki politike muslimat fatayat munggah nanyong mandan sore supaya ora pati kenang srengenge. Tepuk tangan maning ora apa-apa. Dela-dela keprok kayak ngelepeki darah. Ada informasi niki jenengan rawuh teng mriki dicek suara dingin tekan burikana. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Oh nasi ora keduman. Mulane melu urunan. Tapi sangu duit nggih? Sangu sing ngajeng niki mesti keduman snack. Biasane rawe gasih keduman snack. Sing kirane ora keduman snack jajan dewek. Lah sing keduman snack berarti kan sangu duit tapi kan duitnya butuh. Nah niki diajak bareng-bareng karo Mumpuni badhe wonten pembangunan KB Masitoh. KB Masitoh tenggene Getas Kerep. Dados supaya anak-anak kita bune bocah dolan usia-usia berarti nek usia KB nek usia pintenan 3-4 tahun nggih penambahan apa? Oh dados kabene pun nonton gedunge nanging niki penambahan karena memang santri ini tambah kathah. Oh santri kanak-kanak apa kaplak-kaplak? Oh kanak-kanak. Ujar kula menawi anake sekolah biasane mamane melu mengintili. Ternyata tampate panggonane mboten muat badhe wonten pembangunan gedung malih teng KB Masitoh. Kira-kira nek diajak bareng damel gedung tambahan KB Masitoh ikhlas napa mboten? Estu menawi ikhlas kotak infake monggo naik 1 teng panggung. Kotak infake pun siap napa dereng? Sampun. Nggih, sinten yang bertugas ngideraken kotak infak monggo naik teng panggung mriki akan saya mulai dari saya Mumpuni. Kenapa Mumpuni kok harus ikut bersedekah? Soalnya nek ora melu sedekah mengko tersiar kabar jere Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar orang bisa ngelakoni kan repot. Dados dimulai dulu dari saya. Monggo Mbak Karfata ibu muslimat salah satu naik teng mriki kotak infaknya. Sinambi panitia muslimat siap kotak infak jenengan melu ngrogo dompet. Si ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk gampang sarutangi nggih menawi Bu Camat Pak Lurah nggih kudu sedekah. Soalnya kalau Bu Camat Pak Lurah, Bu Camat kan 1 bulan gajinya 7 juta nggih Bu Camat nggih. Oh lebih malah menawarkan diri nih Bu Camat. Bu Camat gajinya lebih dari 7 juta nggih. Ui masya Allah, memang doa baik harus optimis nggih. Leres Bu Camat ngendikaken saya kan orang kaya. Kata Bu Camat gajinya lebih dari 7 juta tapi sudah kepotong cicilan dan tagihan Bu Camat.
Anggo aja banter-banter jarene. Lah nek lurahe jenengan ora sedekah kebangetan lur. Lurah kan orang mau gaji sebengkoknya barang ya lur. Nah menawi Pak Lurah pun siap. Pak Kapolsek karo Pak Tentara mboten sedekah mboten nopo-nopo. Saya tahu kok kalau tentara Babinsa kan gaji sebulan paling 5 juta. Terus kepotong cicilan dan tagihan yang melas kayak gue. Lah kotak infaknya dimulai dulu dari asisten saya niki. Asistennya nyong sing nyempluna duite Bu Karfa. Walaupun asistennya nyong sing nyempluna duite tapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti dingin ya Allah dolare metu bocah amat wong sugih temenan. Masyaallah 51 alhamdulillah. Ya iya gulange pipirang leker bae kok ya Allah. Muslim palial ini sekeong-keong ya Allah. Bu Muslimat Bu Fatayat janalial ini sekeong-keong. Malah rantai sepur barang niku alhamdulillah matur nembah nuwun sangat sudah dimulai dulu dari di panggung mriki. Insyaallah mangke ngajine kali selo kali sante. Kotak infaknya bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan pula untuk nambahi amplope mumpuni nggih mboten. Tapi niki mutlak kangge ndamel gedung tambahan KB Masjidah wonten Getas Garap. Sumangga kotak infak muter sinambi maca sholawat bulan Muharram. Shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bi hasanatani walaha fadlun nukil sumsalisil sur'an liman utwadakil rasal yatim mimsa tasil salawat sareng sholli wasalim iman
apresiasi yang setinggi-tingginya Bu Camat, ibu-ibu muslimat sedanten, muslimat fatayat ranting getas kerep ketika gempuran solawat kata sing solawatan karo jogedan kita ngene bersolawat alhamdulillah nampung gerakan asto kanan kiri nikilah sopan santune muslimat fatayat. Tepuk tangan sepindah malih matur nuwun. Kita hari ini harus menunjukkan bahwa NU niku adalah benar-benar syariat Islam dilakoni ditetepi, tapi tetap pengajian kita nggih pakai adab ingkang sae. Jangan sampai dumeh wis pengajian hura-hura rame-rame luar biasa tapi sampai suul adab, ngilangaken adab. Apa malih sing lagi rame niku kados teng Jawa Timur dugi sapriki masih dadi polemik bahwa ulama MUI sudah memberikan fatwa son horeg niku haram. Akhirnya gara-gara son horeg menika difatwakan haram, tenggene Kabupaten Pati nembe mawon pengusaha sound system mengganti son horeg dadi son karnaval. Sing akhirnya entah niku karnaval entah niku monine horeg tapi kok sound system disetel melampaui batas maksimal sampai gowo madorotnya apa? Pertama ternyata sound horeg niku nyetel volume sound system suarane luar biasa banter menimbulkan kaca cermin jendelane warga pecah gendeng-gendeng warga pada ambrol kabeh. Lagi niki sound system sing kula agem sane sound system horeg mawon sing nang ngarep salon ketakoni. Nah niki ibu-ibu sing ngarep salon tangleti mesti sing geter sing brebegen ora mung dadane tok sekopok-kopoke nggih melu. Nggih mboten? Niki udu sound horeg ini. Niki sound system ingkang kangge ngaji mawon. Lagi solawatan suarane buantre luar biasa sekopok-kopok milu geter. Bayangkan nek sound horeg model Jawa Timuran. Lo pernah nyentil niki Pak Lurah pas 8-9 tahunan yang lalu 9 bulan yang lalu. Gara-garane onten karnaval 17-an teng RT nenggen kula diparingi undangan karnaval karo Pak Lurah niku mendadak. Dalam waktu kurun 5 hari ken damel acara karnaval. Akhirnya onten RT kula pemudane kreatif damel singa saking damen pirsa damen jerami ning karena dadakan akhirnya ora bentuk singa malah dadi bentuk kadal. Niki mbah-mbah sing mangke niki pas solawatan joget banter. Ajeng kula paringi pirsa niki monggo J Mbak Garfa matur nuwun sanget niki kali dielingaken mungkin kanampun sepuh nggih dados sempun linglung nuwun sewu pun pikun J Mbah nggih mboten napa-napa. J badhe naik Mbah saged niki kula mumpuni kayaknya orang ngerti mumpuni malah ora kenal. Nggih kula tanting niki nggih iya pinter banget alhamdulillah nggih Mbah alhamdulillah jan roke nganti ilang. Oke badhe lenggah mriki Mbah lenggah J lenggah mriki nah nggih J monggo lenggah Mbah. Dari mumpuni malik tua kayak gini ya. Mbah, asmane sinten Mbah? Namanya Ibu Kasmuah. Ibu Kasmuah. Di mana sana? Ya. Nggih, asli pundi Mbah? Anak ya. Asli pundi daleme? Aslinya lu dasrep. Ya. Dasrep. Oh. Getas keret dadi gasrep. Oh saking desa Gasrep mriki putrane pinten? 1. Wis gawe omah. Digawe napa gawe dewek? Ya bareng-bareng karo nyong saya.
Sayang, wis gayeng siki ya anak wis duwe omah wis ayem ya. Ya ayem, bikin nanti puputan omah. Ya, selamatane be anake pole, anak pupune, anak dadine. Oh kados niku, oh nggih. Saged donga Al-Fatihah, saged. Fatihah. Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Masya Allah, niki luar biasa. Mertandakna sesepuh getas kerep niki mbiyen cilike disawer langsung 50 disit saking Pak Lurah. Disangone arta saking Pak Lurah, Mbah. Jenengan disangone 50.000. Ki 50.000 apa 50? Iya. Jadi kok ngarane 50.000 ya kudune ana 50 perak. Niki 50.000, nek 50 perak ora kertas, 50 perak wis ora payu jaman sikini nine. Wong nyomong biasa dagang. Jengkol wiwitan 1 kilo 20 perak. Pancen angger bakul nggone nyerocos ya luar biasa. Ora masalah, wau ibu-ibu muslimat maringi pirsa niki pun pikun. Ning senajan pikun, Fatihah mawon niki makhraje bener banget lho Bu. Tepuk tangan sepisan maning kok. Kek putrane ora mungkin isin mboten dengan keadaan beliau ngaten niku. Saya yakin kanthi waosan Fatihah maupun mantep insyaallah. Salate jangkep. Salat Ya pikir luhur ya. Ya. Luhur papat, asar papat, maghrib 3, subuh 2. Isane urung. Isa papat. Tepuk tangan. Kabeh pirang? Nyai Nyai Sawi karo Kidail. Ya. Mangke niki pun saking Pak Lurah 50.000 dudu 50 perak ya bakul jengkol. Ya arane 50.000 ya arane 50.000, 50 perak, 50.000. Ya. Angger sing sampe ping 10 arane setengah juta. Nah ki wis ora genah ki angger kaya iki. Melu stres nyongger iki carane iki. Bakas Mu'a ketek sangoni maning gelem apa ora? Apa nih? Sangoni maning gelem apa ora? Sangoni maning. Ya gelem. Gelem sing apa? Kena enggak kena gawe omah sing apik. Lah apa tekan sepre durung duwe omah? Apa tekan sepre durung duwe omah Rika? Gunung lagi ya ora jan. Wis ora genah ki angger iki carane iki. Ya. Ke bakas Mu'a, Fatihah jenengan wis pinter, tapi nek sholawatan aja joget-joget ya. Ya wis. Ya heeh, istilingan nang mumpuni ya. Timbangane anu ki daudutane penak nemen gede kaya. Ke ini kas semua ke. Ki miki kudu dangdutan gue. Loh. Ya wis ora apa-apa. Tak sangoni maning. Nggo modal dagang jengkol ya, kas nini kas ya. Ya wis. Bakal jengkol kok Ya. saking Matur nuwun Bu Camat, Pak Lurah, nggih pun. Nggih, Bu Kasmu ampun disangoni. Sing penting nek agi pengajian aja jogetan ya. Ya wis. Ya, ben Fatihah mandi, ben Fatihah mustajab. Dadi akeh-akeh nggone zikir, nggih. Ben sesuk nang dunya nang akhirat kepenak. Oke? Tos dingin kerenyang bisa tos ora? Oh, ora ngerti ya wis monggo. Bu Karva dipeto malih. Arepan nang kene apa arepan bali ngomah? Ya. Ini kongtang legane riko. Oh, teng lenggang ngajeng kan ngger selawatan kok joget maning Pak Lurah. Ya, matur nuwun ya. Nene kasmu ya. Gara-gara banyak lini jare. Adalah ya engkon dingin. Arep jago nang kene. Ya.
nek dicepengi mboten purun. Nggih penting dijaga ya panjenengan ya. Nganggar wisdanya kaya gue hanane. Gue diarani wa man amir hunun nakis fil khalqi. Nganggar didawak nang umure dikurangi nikmate ya Rahman. Tapi sekang wajahe pancen ahli wudhu niki Mbah Kasmuah. Nggih, senajan pun pikun nggih pantes bae manung pun sepuh apa-apa. Ya disakindingi lah sedur-dur ke kutange katon kabeh ya. Pun ngajine dilanjut niki contoh, Bu. Contoh bahwa nek enome kula panjenengan sedaya ahli ibadah, muga-muga ngesuk ketika tuane ora pikun nggih Bu nggih. Sing terpenting malih saumpama pancen badane ora sesehat kula panjenengan sedaya pas lagi enom, muga-muga kula panjenengan sedaya tetep dipun paringi daya kegiatan karo Gusti Allah nggo salat 5 wektu. Otake tetep kanggo zikir eling karo Gusti Allah, lesane tetep nggo maca Quran. Mulane mbah kula saking suami niku umure sekitar 102 tahun. Nembe sedo wingi pas lagi wukuf tanggal 9 Dzulhijjah tenggene Padang Arafah kula pas haji mireng kabar bahwa nenekipun suami kula sedo yuswane 102 tahun. Lah sing kula heran niku walaupun pun sepuh pasuryane yo cerah, meriksani yo jelas, cuma memang pas kepleset tenggene kamar mandi kuwi mau dados akhirnya mandan nemen fatal. Pramila kula tanglet carane tuwa ben mboten pikun niku resepe nopo? Ternyata salah satune adalah biasa tadarus Quran. Subuh sederenge subuh jam 3 niku siram adus sedurunge subuh jam 3-an nika njur mangke zikir sholawat nganti tekan surupe srengenge, dilanjut mangke gampil istirahat plus langsung kerja nyambut gawe. Niku salah satu resep saking mbah-mbah kesepuhan ingkang sampun ngrumine kula panjenengan sedaya. Muga-muga kula mangke niki kana nuwun sewu ana Mbah Putri kok jogedan melas nemen. Dados mangke diparingi pirsa kersane tetep kula panjenengan sedaya nggone ngaji tertata sing apik nganggo adab sing apik karena kita membawa Nahdlatul Ulama dengan pengajian hari ini gawe manfaat barokah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap muter, sodakonya tetap keliling. Hari ini kula maringi pirsa bahwa sound system niki mboten haram. Bu, sing lagi rame sound system niku mboten haram. Sing haram adalah sound system yang sampai gawe kemadorotan bahkan kerugian go masyarakat. Gini ku diantaranya nyetel volume sound system buantere luar biasa sampai warga Jawa Timur niku sering cek THT telinga, hidung, tenggorokan gara-gara nopo gini ku nganti kepalane pusing ngrungokna sound horeg. Ditambahi mali sound horeg zaman sakniki ana wong wadon pada jogedan. Maaf, karnaval 17 Agustusan seniki kathah sing model-model kados niku walaupun nggak pakai pakaian seksi nganggone klambi kebaya niki justru ngrusak marwahe asli klambine wong wadon Indonesia. Lagi orang nganggo klambi seksi jilbaban jogedan ngetutna mengintili sound system horeg ora patut. Lalu wilawi sing diharamkan malih karena memang sound system horeg nggone ngintili kuwi wong wadon sing nganggo rok mini, belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah kowe joget bokonge ditonjol-tonjolna kan dadi SMS, silite mletek separo. Umpama akhirnya gara-gara fatwa haram kemudian wong wadone ora pada jogedan tapi tetap sound sistemnya marakna tidak amannya warga masyarakat tetap niku pun dibasul masailaken pilih niku adalah hukumnya haram. Maka mari kita warga Tegal NU-ne kuat banget, jangan sampai kita
mencidrai pengajian dengan cara solawatan karo jogedan. Maka mangkene iki madunawun muslimat mun maringi contoh sing sae ketika saking syahdune nggone solawatan namung gerakenaken asta kanan asta kiri niku pun cukup. Muga-muga didadosaken bener-bener pikantuk barokah syafaat dunya akhirat. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Aniki grup rebanane kula sawer rumiyin kersane tambah semangat ngiringi pengajian mangke sampai jam pirang kok? Jam 5 sore. Berarti sholat asar 5:30. Ya Allah, modele wong tegas kerep sholat asar 5:30. Oh ya wis ora apa-apa yang ngono. Kayaknya ketularan ini kasmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaken 1 tahun ada 12 bulan, tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. 4 bulan yang istimewa menika pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga sing saniki lagi dipengeti bulan Muharram, dan yang keempat geniku bulan Rajab. Ramadan nang arep dewek banter salah. Menawi Ramadan niku sayyidu syuhur, bulan rajanya bulan, istimewa senduwure istimewa, istimiwir istimiwir saking istimewane nek bulan Ramadan. Tapi kalau 4 bulan yang mulia mungguhe Gusti Allah teng Al-Qur'an niku wonten 4, 3 gandengan, 1 misah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, nomor 4 Rajab. Nyonto takon karo Pak Lurah karo Bu Camat. Bu Camat, Pak Lurah, mriki tenggene Getas Kerep nek ngucap ngendikan Rajab niku nyebute Rajab, Rejeb napa Rajab? Dalam nyong takon lurae niki takoni salah bari giliran lurae serobot pi menjenengan. Rajab napa Rejeb? Oh Rejeb. Pantesan nyong miki mancing ngucap roh jawabane madon. Muharram niki salah satu bulan istimewa. Mung nyong arep takon nganti tekan buri ben mikir bareng, Bu. Assalamualaikum. Kula pantakon jane sing bener kuwi bulane bulan Muharram apa bulan Syura? Bulan Syura apa bulan Muharram? Pinter jawabannya, sing jawab nang ngisor wit pelem. Pada baik. Jadi pada baik. Sebenarnya sing leres niku bulan Muharram. Cuma teng sak lebeting bulan Muharram ana dina Ngasura. Asal kata saking asarotun. Asarotun kuwi artine tanggal ke-10. Tapi saking istimewane tanggal 10 bulan Muharram, ternyata akhirnya wong Jawa kebiasaan cara cilacap kecalawaca nyebut Muharram kue bulan Syura. Kayak kasusnya Ramadan menungsa wajib lakoni puasa. Akhirnya wong Jawa kebiasaan nyebut bulan Ramadan dadi bulan puasa. Bulannya bulan Muharram, cuma wonten dinten Asyura. Saking istimewane dinten Asyura sampai Kanjeng Nabi ngendikaken man shoma yaumal Asyura aminal muharrami aqbahullahu ta'ala sawaba asyrati ala fi hajin. Sapa wonge puasa nang tanggal 10 Muharram dinten Asyura kanthi iman sing sak temene maka pahalane kaya dene lunga haji ping 10.000. Alhamdulillah. Lunga haji ping 10 mantep apa mantep? Keren apa keren? 10.000 lunga kaji mau nyong weruh karena bapak-bapak Getas Kerep nganggo kupluk putih. Disinggung nang tanggane, Mbah
jenengan lunga kaji durung kok nganggo kupluk putih. Kowe nyong ngaji karo Gus Baha angger urung lunga kaji nganggo kupluk putih kowe ngece karo wong sing lunga kaji. Wong desa lunga kaji kan adol sawah dingin. Wong desa lunga kaji kan adol sapi dingin. Lah sampean durung lunga kaji kok nganggo kupluk putih kowe ngece karo sing biayane akeh pirang-pirang wis lunga kaji. Akhirnya sing nganggo kupluk putih jawab, "Walah, bocah maning ora pada pinter ngaji kowe, ora pinter ngaji kowe. Nyong nganggo kupluk putih jere ngece karo wong sing lunga kaji sembarangan kowe ngene ngomong." Kenyong bisa nganggo kupluk putih ki dijelasna nang gone kitab arane Ingangatul Talibin. Sing sapa wonge iya ketuluran kasmungah kenyong. Kenyong wis ngaji nang gone kitab Ingangatul Talibin. Sing sapa wonge gelem puasa nang dina Asyura nganggo iman sing sak temene pahalane kaya dene lunga kasih ping 10.000. Lah nyong kan wingi wis puasa Asyura ke wis tanggal 18 Muharram 10 Muharram wis keliwatan tapi kan nyong puasa mulane nyong sah-sah bae ke nganggo kupluk kaji wong wis puasa Asyura. Malah ke kupluke nyong lagi kurang ndas. Kan pahalane kaya dene 10.000 wong lunga kaji. Lagi kupluke nembe tak nggo siji. Berarti kan malah kurang 9.000, 900, 90 ndas gue. Mulane dadi bocah sing pada seneng ngaji. Dadi orang ngarani wong tua salah. Ki wong tua pernah nong tapi kan sing nong durung pernah. Mulane saking istimewane tanggal 10 Muharram nikilah sing akhirnya wong Jawa mensakralkan dinten Asyura sampai-sampai kalau di bulan Syura jare wong Jawa ora ulih lunga ado-ado. Leres ora uli barang gawe sunatan anake ora uli nang bulan Muharram ngijab anak wadon ya ora oleh nang bulan Syura gawe pandasi umah ya ora uli wulan Syura nyong mikir angger kabeh-kabeh ora uli nang wulan Syura melas nemen biyung agi meteng 9 bulan arepan babaran ora uli nang wulan Syura. Nunggu nganti serone rampung ya bayine lahir nganti brengosen gue. Sakjane wong Jawa mensakralkan Syura karena ternyata 10 Muharram dinten Asyura Gusti Allah niku nyiptakaken langit bumi saisine. Tadi sebagian alam dunya dicipta karo Allah niku teng dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Maka inilah kenapa tiang Jawi menawi bulan Syura sing teng dataran mriki ngontenaken sedekah bumi, sing nang pinggir laut ngontenaken sedekah laut. Lah sedekah niku napa? Sedekah adalah barang pemberian atau barang yang diberikan dari siapapun dan diberikan kepada siapapun bisa berbentuk apapun niku jenenge sedekah. Lah wong sedekah bumi niku ternyata sampai ngontenaken selametan nyembelih kebo. Halo. Ya kowe Bukarfa mandan suren kelalen durung dahar mau. Monggo lenggah rumiyin kali ngeteh napa kopi mana kopi. Nggih Bukarfa kados saya. Bu Bukarfa kali lenggah mawon pinarak mriki mboten napa-napa. Tiang estri memang menawi masalah tenaga badan niku tetep kuat wong lanang. Nggih, dados ibu-ibu monggo kali lenggah pinarak. Sing ganteng-gantenge Pak Kapolsek be karo lenggah be kan Pak Kapolsek lenggah. Monggo lenggah-lenggah. Dalem
Bukan masalah masih kuat, iki juga estetik jalan nutupi ibu-ibu sinamburi. Iki tekane gasik ketutupan bokonge sampean. Mangga kali lenggah. Kersane ngajine saged nganti jam 5 sore. Salat asare 5:30. Ya nekat-nekat kowe jenenge geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Lanjut. Terus dadi sedekah bumi adalah warga masyarakat saking syukure karo Allah nandur senandur nandure ya Allah, nandur senandur nandure iso nguripi karo badan. Mulane dinten Asyura mengeti penciptaan bumi, wong sing nang alam dunya gawe sedekah bumi. Ora mung daharan saking kebon, saking alas, saking tanaman, tapi ternyata nyembelih kebo nek jaman biyen. Kenapa kok mawi nyembelih kebo? Karena jebule kebo niku lambange wong bodho. Mulane ana lagune wong bodho longa-longa kaya ora kaya semut. Semut pada kewan cilik, semut lambange wong pinter. Monggo pirsani mawon semut agi mlaku ketemu kancane mesti mandek pada salaman. Sehat Kang, sehat mlaku maning. Sehat yo alhamdulillah mlaku maning. Ketiban upak siji gotong royonge luar biasa. Pintere semut mulane teng Al-Qur'an diparingi karunia oleh Gusti Allah didamel surat tenggene Al-Qur'an ngene ku surat An-Naml, surat semut. Karena diriwayataken mien wonten ratu semut namanya Jirisan. Ratu semut namanya Jirisan. Ratu semut niku maringi pirsa bahwa arep anak udan deres, kuatir kowe umahe semut nang jero leng, nang jero rong. Leng rong pirsa? Cara kene apa? Rong. Leng. Arep leng apa rong? Rong apa leng? Rong semut apa leng semut? Oh ya pada baiklah. Jebule leng semut kuatir mbok kebanjiran. Mulane sampai hari ini jenengan bisa niteni. Nek arep anak udan deres, udan gede mesti semut pada bubar. Pindah panggonan karena memang semut itu diparingi karunia Allah sistem navigasi kayak pesawat terbang. Jadi bisa mengidentifikasi jarak jauh bahwa arep ana musibah apa ora. Mulane ratu semut ngucap ya ayyuhan namlut kulu masakinakum. Semut metu sekang leng pindah aring rong leng sing esih selamat mumpung ki nembe si mendung. Ayo pada pindah maring leng rong bolongan. Kan ben jelas Bu, ratu semut jenenge ratu ya kudu tegas. Akhirnya pindahlah dari leng yang rendah kuatir kebanjiran nyebrang dolan gede maring rong leng bolongan sebelah seberang dalan. Pas lagi liwat itik apa kedublak itik. Ya berarti kan nyong ngagi takon jenengan ki fokus apa ora. Masa semut mlaku keduplak kaya jaran bae ora katokan. Semut lagi dipimpin pas arepan nyebrang tiba-tiba krungu ana suara keduplak. Ning udu semute sing keduplak wong semute dik-dik. Sing keduplak rombongan jaran liwat. Yang ternyata rombongan jaran liwat niku adalah dipimpin karo Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman alaihi salam. Arepan maring medan perang acara gugup, arepan liwat orang ngerti gue semut lagi nyebrang rombongan semut. Tapi karena Nabi Sulaiman pinaringan mukjizat saking Gusti Allah iso ngerti bahasane semut niku weruh ana rombongan jaran panliwat balik maning kon maring rong sebelah ora sida maring seberang karena kuatir mbok nanti gepeng kepenyak kepidak karo rombongan jaran ingkang dipun pimpin Raja Sulaiman. Ayo mlebu maning kulu masakinakum, mlebu maring leng, mlebu maring rong, balik maning
omah sing lawas. Ternyata Nabi Sulaiman krungu mireng. Akhirnya ora sida liwat jarane serombongan balik maning. Ratu semut kami tenggengen. What is a kami tenggengen? Kami tenggengen ki apa ya? Terkejut, ngadeg karo bingung sampai terherman-herman. Kae jaran nyong balik maning ki supaya jarane liwat. Lah nyong urung balik malah ke jaran wis balik dingin. Oh, jebule ki rombongane Raja Sulaiman. Ya Allah wong ku apik nemen karo nyong. Ing atase nyong kewan ora katon, kewan cilik, kewan lemah. Lah ku nyong dihormati, nangis Ratu Semut arane jirisan. Akhirnya bareng diterusaken nyebrang liwat, Ratu Semut iki langsung duwe niatan kepingin ngucap nama matur nuwun karo Raja Sulaiman. Dan ternyata saking cerdasnya semut dikaruniai otak saking ngarsane Gusti Allah, mikir masa nyong sowan teka maring gone Raja Sulaiman ngucapna terima kasih kok tangane lenggang kangkung, mestine sowan ya nyangking. Akhirnya Ratu Semut golet barang sing kirane kenanggo oleh-oleh cindera mata. Akhirnya golet gula pasir tapi ora sekopi ora seteh. Nggawa gula kopi teh ya kaboten kewan semut cilik semut. Akhirnya golet rezeki saking ngarsane Allah. Ternyata Ratu Semut nemu gula pasir tapi ora seprapat, ora sekilo, mung sebutir. Ya keprimen maning ngono kewan cilik. Akhirnya ke sebutir gula pasir dipun pundut. Akhirnya langsung gawa sebutir gula pasir sowan tenggene kerajaane Raja Sulaiman. Asiman dan batin karo mikir kinyong tekanang kana katon apa ora nyong ya, dibuka lawang apa ora ya. Kalau seorang urusan sing penting nyong terima kasih ke Raja Sulaiman. Ternyata setelah dugi teng kerajaane Sulaiman dibukakaken pintu gerbangnya be double sing akhirnya bareng double terakhir mlebet teng ruangan kerajaan. Raja Sulaiman pun jumeneng berdiri ngadeg nyambut datangnya Ratu Semut arane jirisan. Akhirnya semut niki merasa terharu karo nangis melayu gue sekang pintu maring Raja Sulaiman. Nyong ya rung pernah weruh ana semut melayu gue kayak ngapa bentuknya. Itik-itik lebih bentuk tik melakukan itik-itik melayu langsung oleh Raja Sulaiman dipersilahkan si Ratu Semut niki ken menek manjat badane Nabi Sulaiman. Manjate ke Ratu Semut karo nangis, ya Allah nyong kiti wongna, nyong dihormati, nyong diregani karo gawa sebutir gula pasir dipersilahkan wis tekan pundak bareng lewat pundak gede lewat gulu nganti tekan wajah pasuryane Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meriksani Ratu Semut bawa oleh-oleh sebutir gula pasir. Nabi Sulaiman langsung mangap, mang barang-barang mangap. Zaman cilik anggerasi bayi, pancen bayi kan urung duwe dosa. Kon mangap mamane ngucap, mana giginya, mana giginya. Esi nyenengi tapi barang tua kaya ini kasmu mana giginya, mana giginya putune melayu. Lah ternyata Nabi Sulaiman mangap, bareng mangap oleh Ratu Semut gula pasir sebutir diuncalaken dibalangaken tenggene tutuke ladine Nabi Sulaiman langsung diemut. Malah Nabi Sulaiman brebes milih nangis. Nabi Sulaiman kanthi ngucap nang batin, ya Allah kewan semut be ngerti terima kasih, kewan lemah cilike kaya semut be ngerti matur nuwun. Kadang kok menungsane ora sadar diri, ora sadar posisi, ora sadar rai. Wis dicangkem-cangkem rai kerai barang. Untungnya si bocah ora masalah.
Ternyata semut ngerti carane matur nuwun, carane bersyukur. Maka nikilah ya Allah, kewane panjenengan, makhluke panjenengan ora daya, ora ana kegiatan kecuali namung pitulungan saking panjenengan. Muga-muga kula bisa belajar saking dene semut. Mulane kena apa? Semut niku dadi lambange wong pinter. Lah kebo kewan gedene samana kok diarani mirip wong bodoh, nyatane pancen kebo gedene luar biasa ning kalah karo bocah kelas 2 SD. Digawa maring sawah kebone manut. Nang sawah kon geret peluku kebone manut. Tengah hari sindek kebo dikirim kebone ra diwe meneng bae. Mulane pantes wong bodoh longa-longa kaya ora kaya semut. Semut pinter. Mulane wong sedekah bumi jaman miyen gawe slametan, gawe daharan hasil bumi, njur nyembelih kebone daginge dibagikaken karo masyarakat, endase kebo dipendem nang tengah perapatan. Kok kenapa kok dipendem nang tengah perapatan? Artine lagi mendem kebodohan. Sinam pinggir laut gawe sedekah laut, nyembelih kebo daginge dibagikaken masyarakat, endase kebo dilarung dibuang nang tengah segara, maksudnya lagi buang kebodoh. Kenapa dibuang? Karena masuk tahun baru Hijriah. Muharram adalah awal perhitungan tahun di dalam Islam. Karena hijrah di tahun yang baru, kita buang, kita pendem kebodohan, dipendem sing jero. Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil, kudanil. Tepuk tangan dingin. Gue ngomong kayak gue anu nyongker mikir gue. Sifat kebodohan dibuang sing adoh karena kita sudah mlebet tahun baru Hijriah. Kon dadi wong sing beruntung, aja dadi wong bodoh. Beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Tentu bab ngibadah kesaenane aja sampai tahunnya bewis ganti kok prinsipe. Aku masih seperti yang taune wis ganti kaya wingi, bae kowe arane rugi. Si kayang wingi arane rugi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa sareng-sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sallim. Sapa kete syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki, ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora katur, tumindak ngawur ati kotor, seneng glasar kusur, ati ingkang takabur padha ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi
Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu pada ngucap bocok lenjeh nemen mumpuni ngapurane ya bujane wis diomongin nang bapak mamane nyong ora dilenje-lenje tapi pimen maneh nek ora lenje ora uli akeh nggih mboten apa akeh jamaah maksudnya ya Allah nene kasmu amanut nemen ya Bu ya mau jogetan siki wis diomongi jan ora Bu Camat ya Allah yang wis disangoni ya dadi manutan dadi isin malah iya mbak bisa put jogetan isin wong duwe putu duwe anak kudune dadi contoh sing apik nggih Mbak Kasmu nggih dadi manut banget alhamdulillah nyong sukses mendidik taman kaplak-kaplak ya Allah. Ya harapan turunan ra apa-apa ya monggo-monggo saking izin harapan delosor benang kono. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong apik dudu wong sugih, wong apik dudu wong gagah, wong ayu, wong apik niku alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra, wong sing berkontribusi dalam hal sing apik. Saleh maaf ngapunten, wong jamaah saniki pada salah kaprah kepengin dadi wong sugih supaya bisa sedekah apik tapi kebablasan. Berarti mengko sing melarat orang ana kesempatan sedekah, padahal sedekah sing maksud nang Gusti Allah gawe apik niku wis disebut sedekah. Soale wong sugih mawon gede tanggung jawabe. Halo. Fakir, miskin niku duwe sifat sabar nerima, qanaah lan seneng ikhtiar. Wong sugih duweni sifat seneng sedekah, seneng nyah. Mulane dadi wong sugih ya semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin kencang angin meniup, resiko dadi uwit. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin, aja dadi wit. Dadi suket mawon. Tapi resikonya dadi suket ya lebih gede, harus mau diidak-idak nang menungsa. Didak tok si mandan mending langgar didak karo diuyuhi. Ya wis asor derajate kenang najis barang. Wah asor banget dadi suket. Mulane dadi wong sugih ya tanggung jawabe gede. Arane wong sugih berarti wajib mlangkat haji. Ning jenengan kudu ngerti wong sugih kuwi sing kepimen, Bu. Sugih ikut secara fikih dalam belanja sehari, nggo tuku beras, bayar gas LPG, setor arisan, bayar listrik yang ngene bocah sekolah pamaning pada nembean mangkat sekolah dina niki dina Senin mesti sangune akeh, betul. Kuwi setetek bengeke sedina jatah belanja 300.000. Kowe 300.000 sedinten pit cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon desa Getas kerep ora kena diajak kompromi. Bisa nanya ngomong sedina jatah belanja 300.000 nya lagi belani jenengan Bu. Ben mangko tekan ngoman jenengan jatahe belanja ditambahi. Ibune pinter japalah boro-boro. Dadi 300.000 sedina kakean. Sedina 100.000 cukup. Kari kurang. 300 kakean 100 kurang ya kuwi jawaban wong wadon anggere numpak motor riting kanan belok ke kiri kuwi. Pancenen. Ya wis naik 300 kakean 100 kurang tek pundhut tengahe 200.000 sedina cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600 gue ngitung kepriwe kok 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta Yusartina ngarep dewek banter salah. 1 bulan 6 juta dari sehari 200.000 jatah belanja ping 30 dina berarti nek anak warga Getas Kerep penghasilan dalam 1 bulan lebih dari 5 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih.
Bu Camat mau wis ngaku dadi wong sugih. Pun daftar kaji Bu Camat. Alhamdulillah sampun. Berangkatnya kapan Bu Camat? 2030-an leres. Bojone kula daftar 2007 pas SMP, jatah mangkat 2050. Karena daftare pas waktu SMP. Berarti memang kebagian jatah sekitar 2050. Lah kula mpun nyapaken biyunge kula, yung jenengan sing sehat. Karena biyunge kula niku umur 53 tahun. Tapi pun sakit-sakitan komplikasi. Wonten stroke, wonten pembakakan darah teng otak, wonten ginjal, paru-paru asma, lajeng obesitas, kolesterol sing akhirnya kula wingi haji full khusus gemati karo mamane kula. Kula matur ngesuk 2000 selangkung nek kula sehat, mamake sehat, Allah ridhoni ngesuk mangkat kaji. Niku sedurunge kula nikah. Bareng kula nikah kula mireng kabar bojone kula mangkate 2050, lha nyor 2020. Akhirnya kula izin dingin dong karo bojone nyong. Ayang embeb. Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok hahi-hahi. Wong jeneng arep ngucap ayang embeb, ayang papi bengono bojo-bojone Rika. Ayang embeb niki jenengan jatah kan mangkat kaji 2050. Kula 2020 insyaallah nek boten nonton halangan. Kira-kira nek kula mangkat dingin jenengan mangkate 2050 kepripun? Ternyata bojone nenjat ya adem nemen. Ora apa-apa, Dek. Nyong mangkat 2050 jenengan 2020. Nek jenengan sing mangkat dingin nggone lunga kaji, malam jenengan balik kaji nyong statusnya tetep numpak kaji. Kinjenan guyu-guyu apa? Kinyon tekan saprene urung paham ora takok nama ning jenengan wis kadung guyun dingin. Lah tapi ternyata alhamdulillah kula pas lebar keguguran sekitar 5-6 bulan yang lalu bojone kula sowan tenggene gurune teng Tegalrejo Magelang, Mbah Khudori. Kali Ahlul Bait punyai ngendikaaken, Mas Fitro, jenengan gue karo Mbak Mumpuni kudune lunga kaji. Nggih, tapi kula jatah 2050. Nggih, Mas Fitro, kula gadah kenalan teng Kementerian Agama. Dihubungi niki wong kula wingi tahun wingi mohon saged lunga kaji kanthi kepenak tur cepet. Mbok jere sapanjenengan rezekine Allah ridhoni coba kita dikomunikasikaken. Akhirnya ditelepon. Rencanane kula bojone kula biyune kula karo bapane kula mangkat. Ternyata nun sewu kula daftar cuman 5 bulan langsung mangkat kaji. Bukan furodat, bukan ONH plus. Kula niku statusnya tetap reguler, bukan percepatan tapi pelimpahan. Dadi modele pelimpahan kados niki 1001 kowe sing bisa. Pelimpahan dados anak suami istri kudune mangkat kaji tahun niki, tapi ternyata wonge sedo. Lah mangke dari Kementerian Agama kali saking yayasan Travele niku rawuh teng daleme sing nembe sedo. Dipasrahkan karo ahli warise. Monggo niki kuota kursine almarhum bapak ibu diganti panjenengan sing isi pada nom. Tapi memang biaya tambane onten. Kenapa? Karena ngurus administrasi lan angel nggone ngurusi hal-hal demikian memang tambah duite. Kadang nun sewu anak kaget ora persiapan duit padahal kur kari mangkate. Sing akhire ahli waris kumpul musyawarah pun monggo niki kuota kursine almarhum bapak ibune kula silahkan sinten sing badhe gantosi monggo. Jadi pelimpahan adalah ridho birridho antara sing keluargane ahli waris lan keluarga besare. Lah kula walaupun ganteni status reguler pancen jujur satu orangnya 4 kali lipatnya reguler bayare satu orang. Jadi 4 orang ya sekitar hampir 800-an lah. Ana sing ngucap ya memper ngumpuni cangkeme ulian duit. Semeno mah kecil ana sing leuwih akeh namanya kaji furoda. Satu orangnya 700 hingga 800 juta rupiah. Ning nyatane tahun niki sing furoda ora ana sing mangkat be. De duit tanggane kula
namanya Bos Tatang, lagi sugi-sugi niki, lagi mentereng-menterenge. Mangkataken kaji 9 orang termasuk dia dan istrinya, furoda sedanten, wong siji 700 juta ping sanga 6,3 miliar. Mangkatak lho kula cerita merinding, tanggane kula namanya Bos Tatang, usahane perkara toko kali kolam renange kula. Dan ternyata karena ora bisa mangkat, saking kecewane, tapi ya sadar memang ora bisa serta merta duwe duit langsung bisa mangkat mboten. Akhirnya ditukukna sapi, ana sapi sekitar 20 ekor harga 20 jutaan diparingaken karo desa-desa sing ora kebagian jatah kurban kala wingi. Karena orang bisa mangkat, akhirnya dari 700 juta satu orangnya niki furoda paling balik namung 350 utawa 400 juta. Kenapa orang bisa utuh? Karena pun kadung nang travele kanggo bayar arane hotel, biaya pesawat dan fasilitas yang ada. Mulane nek jenengan kok esinom wis mampu mangkat kaji, aja ngucap lah esinom iki men go sing tua-tua lamun umure nganti tekan ngesuk, malah saking Kementerian Agama niki wonten peraturan baru kalau lansia jare wis ora bisa mangkat kaji ngesuk sekitar 2030 ya arep awe kertas tok bedeg-degan gemeter. Matur nuwun Bu Garfa. Lanjut malih wong kula mawon reguler wis tekan Mekah kula gelombang kedua kloter 41 nderek Pondok Gede Jakarta. Dugi Mekah sedina sewengi wis mundhut mikot kula, pun mundhut mikot teng pesawat. Ternyata badhe nglampahi umroh wajib ora bisa mlebu Ka'bah karena ternyata saking pemerintah Arab seniki ketat banget. Sing visa umroh, visa TKW, visa mahasiswa ora pareng nang Mekah. Kon metu saking Mekah dingin karena pemerintah Arab kepingin khusus memfasilitasi ibadah haji sing temenanan. Sing saking Madinah wong sing lunga kaji urung duwe kartu visa haji utawi cara pemerintah Arab diarani kartu nusuk niku mboten saged mlebet Mekah. Kula sing pun teng Mekah mboten saged mlebet Ka'bah karena dereng wonten kartu arane kartu nusuk saking pemerintah Arab. Sedina sewengi nembe wonten kartu nusuk nembe nglampahi umroh wajib. Akhirnya mikir kayonge ke kiamat esi mandan adoh. Nyong mikir kayane kiamat esi mandan suwe. Kenapa? Karena salah satu tanda-tanda besar datangnya hari kiamat adalah Dajjal masuk teng Ka'bah. Lah saiki masuk Ka'bah kudu nganggo kartu nusuk. Lah Dajjal kan duwe kartu nusuk kowe. Angel nggone ngurus ora ndek KTP barang. Jadi yang mikir yo ora apa-apa lah nek yang cita-citane duwe anak rolas kaya insyaallah sih kejangkep burung kiamat durung. Makane wong sugih niku tanggung jawabe gede. Halo? Halo? Lagi si miskin saja hidup dengan penuh tanggung jawab, apa maning sing sugih ya resiko ya pertanggungjawabannya gede. Maka boleh jenengan lebar sholat kok njaluk sugih karo Gusti Allah ulih. Ning ora kewajiban jenengan kita dadi wong sugih. Sing dijaluk badan sehat, rezeki sing barokah. Umpamane jenengan ora ketakdir dadi wong sugih tapi kerjane tolabul halal. Halo? Halo? Jenengan putrane ora ketakdir dadi camat, ora ketakdir dadi polisi. Putrane jenengan ora ketakdir dadi lurah sing bengkoke ambak kaya lurah getas kerep. Atau ora ketakdir dadi wong sugih tapi jenengan ketakdir urip bisa sujud dalam keadaan tolabul halal, tetap kerja golet barang sing halal niku wis ngguguraken kewajiban syariate panjenengan urip nang alam dunia kerja. Maka kula bersyukur hari ini sing urun pengajian orang mung sing gelang-gelange keroncong-keroncong. Ternyata kabeh sing sugih, sing melarat, sing pinter, sing bodoh kabeh ikut berkontribusi. Inilah dalam rangka merealisasikan ngendikane Gusti Allah dadi wong sing apik, alladzina yunfiquna fisarra'i wad-dharra, dadi wong sing berkontribusi baik dalam keadaan susah napa dene senang. Ini muslimat fatayat getas kerep. Tepuk tangan dulu dong buat wanitane. Matur nuwun, matur nuwun. Nah hari ini saking sodako panjenengan ngerewangi pembangunan tambahan gedung KB Masjito teng Getas Gerep pikantuk dana sebesar 7.351.000 rupiah.
Saya ulang, 7.351.000 rupiah adalah sebagai tanda ngesuk nanggone akhirat kita nyebrang sirotol mustaqim, statusnya karbatil khotif kayak kilat sing nyambur der langsung tekan suarga. Allahumma kula suwun ampun kondur ampun cengarumin samangke kula suwun doa dipun imami kalian akhiral kiram Bapak Kiai Haji Said Al Hasani kagem derek amberkahi pengosan dinten menika kalian doa sumangga. Saking kula yang pertama Ibu Camat matur nuwun sanget kersa hadir membersamai kami, Pak Kapolsek matur nuwun beserta Pak Darnamil Temu Akeli, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kami muslimat fatayat. Kami suwun kami dibimbing dilindungi difasilitasi kangge berkahi lan diberkahi karo NU. Allahumma kula suwun ampun kondurumin 2 menit mawon doa dipun imani kalih kiram Romo Kiai Haji Said. Pun wau teng awal pun kula sebut, pun kula awal sebut pancen dengan secara singkat tapi tetap doa samangke saking Bapak Kiai sumangga. Saking kawula sedaya lepat yogi papunten ingkang kathah sabi beredha mudah-mudahan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, husnul khatimah ing pungkasane. Amin Allahumma. Sedaya lepat nyenaki papunten usik wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Shallu ala Nabi Muhammad. Mateng Romo Kiai Saidin Al Hasani monggo dipun kersaken untuk memandu doa. Doa itu donga, tangannya nyadong, atine ngarep-arep ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridho illah wa bisyafaati rasulillah wa bil karomati awliya illah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah hamdan syakirin, ya Allah hamdal masykurin. Allahumma ya Allah salimna fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah barik lana fi umurina, barik lana fi umurina, barik lana fi umurina, barik lana fi ma'isatina, wa barik lana fi ulumina, wa barik lana fi rizqina, wa barik lana fi amwalina, wa barik lana fi wawalidina, wa barik lana fi jamaatina ya Allah ahlus sunnah wal jamaah. Barik lana fi jamaatina ya Allah muslimat fatayat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. Al-Fatihah. A'udzubillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur sembah suwun, matur sembah suwun, matur sembah suwun awalan wa akhiran. Wassalamualaikum warahmatullahi